Pak Sulis. Pun kabare? Alhamdulillah saya, Pak. Pripun iki bulanane? Duh. Jane dek wingi pun kula siap nih, Pak. Tapi malah ngangge niku pripun nggih? Ya, ini kan wis disiapi dheweke to, Mas. Napa mengke mentasi jagung kula mawon niki nggih paling semingguan panen niku pripun? Wah, aku ya tak nomboki no. Anu ya sesuk apa sesuke Mas? Ya disake lah milih sapa sik ya. Ya nggih Pak nggih. Insyaallah mengke kula padasne Pak. Aku nek nalangi sedina rong dina iso Mas, tapi nek seminggu ya ora iso. Nggih. Nggih. Iki Pak nggih. Jaga kita ya Mas. Rong dina kas ya. Nggih. Wah, ini kudu puter iki dalane ngene iki. Wis. Ini apa derek iki? Mbak Nita. Hei. Sedap. Manggung. Kak. Mas Muli. Nggih. Apa? Arep milih fitness sih. Nggih, Mbak. Niki kepentok kula. Ngapunten iki ngrepoti terus niki. Piro nilai? 300. Mas sesuai ya. Lama tuh cukup. Cekap. Nah, Nggih, matur nuwun nggih, Pak. ya wes. Nggih. Mas sesuai ya. Nggih. Poreket balap ya. Iya, iki nggo tak pelanggan gen resik. Kayaknya ngerti ora ya, sulis parane Bang Plecet kayaknya. Asli kidul desa kuwi. Iya, panen ndak ndino parane iki. Apa tangah kan ya? Masa info kok ngendi kowe? Ngerti dhewe aku. Tur ya cah-cah ya ngomong ngono. Tenane kuwi. Oh, gawe-gawe kuwi kok. Tenanan aku ora apa-apa. Ah, mesake ya berarti ya. Ndak dino diparani. Ya mungkin butuh cak ya. Mumet niku kula. Enten masalah ekonomi kula. Lah kira-kira iku ngerti ora to butuhe? Nah, persis saya ora mudeng ya ndelok kuwi. Bang Plecet moro ndak dino ini. Lah iya to. Kula cuman siang tani. Saben minggu nang diparani Bang Plecet terus niku. Pripun nggih? Ya, itu Mas Luis. Tahun ini hasilnya kan 3 bulanan. Saat ini ceblok dereng mesti nek 3 sasi ngas panen. Kadosnya jenengan kan gadah keahlian lindu to Mas. Kados iso ngelas napa-napa nika. Jenengan kados pun tau nyambut damel ngen lelas napa-napa ngoten niku to. Emang nggih mboten gadah modal kula niku. Ngeten mawon nggih. Mbak menawi jenengan urun kula gadah alat-alat nganggur. Mbak menawi panjenengan badhe betahake. Nggih. Jenengan agem mawon. Jenengan agem mawon mboten napa-napa. Jenengan kembangke, jenengan usaha ngagem alat kula syukur mangke saged ngrembaka. Ngalate mangke saged tambah-tambah lumayan Mas. Sekedar jenengan tenggurnya nggih. Nggih.
Niki wonten alat-alat las, grindol, kalih menggih panjenengan pendet gudang mriku tasih enten napa nika menggih jenengan ginake mawon Mas. Nggih kalian sekedhik kagem panjenengan nggih. Mbok kepepeton nek saged gitu. Mbok kepepeton nek saged niku nek sing kados Bang Pecet niku nggih. Nek saged dihindari lah nggih. Niki kan mengke nek saged damel samben-samben nek king regil nganggur sak jam 2 jam ngoten to Mas. Coba mengke usahane panjenengan lancar nggih. Kula tak warak-warake kalih warga. Ngoten. Nggih saderenge matur nuwun sanget nggih Pak. Sampun bantu kula. Sami Mas. Pak Zet. Lah ketemu begini iki niki. Koran-koran Mas. Anjir. Komplit. Ya Mas. Kabarnya? Alhamdulillah saya yang saya. Anjir. Oh jadi niki. Lah. Oh, 3 bulan gitu. Nah, belum 3 minggu. JJ. Nah, Raden. Ngomberin. Oh, ini. Nah, ini nek lancar ngene kan Mas. Dengan lancar dan lancar. Tak lanjut ya Mas. Oke, nggih, matur ya, Pak. Nggih. Dari iki nggih, Pak. Oke. Ampun kesepen, izin mriki mulih. Siap.